L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi din Suriname. Sentraal Biro fo Burgersaken CBB vesti paringi palila dening parlemen kanggo ngoreksi sing paling cepet ono ing kesalahan-kesalahan sakjerone akte-akte. Ono dina Kamis tanggal 3 Maret tahun 2022, parlemen wis nyetujoni kanggo ngowahi undang-undang ontwerpwet houdende naderwijziging van het Surinaams burgerlik wetboek. Saiki wis ono luwe ake akte-akte 200 sing kudu dibenerake nalikane kira-kira 20.000 warga Suriname isih ngenteni kanggo benerake jeneng-jenenge. Ana ing oud KKF Vreemdelinge Diensgebou ana ing de Miranda Straat nomer 10 sing direnovasi dina Jumua esuk wis tumeka ana ing pungkasane. Renovasi iki bagian Paramaribo Urban Rehabilitation Program sing duweni slogan Recharging the Historic Town lan sing wis diumumake ana ing sasi Februari kanggo sing bakal direnovasi papan 6 kanggo warisan tetinggalane jaman semono. Papan ana ing de Miranda Straat sing biyane Direktorat Vreemdelinge Diens taun sing kepungkur wis kopong. Yen masyarakat nyuwun paspor, kudu ngenteni sauntara amarga printer paspor loro padha rusak, lan saiki namung printer siji sing bisa digunakake. Namung kanggo kecepetan sing entuk rawatan iku anggone Direktur CBB Anastasia Kanape Poki matur, iku ora biasane nanging padha nindakake kanggone bali sing ketinggalan. L'espetiodi dis na granlanti coranti. Pristeri fu comunicasi din Suriname.